Kowe aja ngembe karo ratu Gustimu Prabu Setigrat. Najan to kaya ngene aku ki ya ndek piandel, aku ki ya ndek pusaka. Napa? Siung pengapit. Alah. Pun model kuna niku. Pun model kuna. Ambek sampean niku perang niku pun boten sanganggir tenaga. Carane piye? Sesuk malam Selasa Kliwon kula derekke nggo. Nyandi munggah Gunung Kawi pados Kodam. Perang niku mung cukup main kodam kuwi mung dadi sing nyambut gawe pun bangsa alus. Bangsane rombongane portal dimensi niku. Napa ngeten mawon nek sampean napa wegah ado-ado teng Gunung Kawi sampean sok dina Rebo Paing mang teng omahe Bilung mawon. Arep to kapake? Ajeng kula wenehi ijazahe ngelmu sedulur putih Sukma Sejati. Kuwi apa lho aku lagi krungu. Kula slendrai niki kula wenehi bocoran sithik. Yo. Ngelmu apa kuwi? Ngelmu sedulur putih Sukma Sejati niku pokoke tangane sampean ngepel ngeten terus pilingane sampean mang uyer. Mengke suwening suwe teng dhuwur mripat niku enten klebyur putih-putih. Lah niku sing dijenenge sedulur putih Sukma Sejati nggih niku.